artis Kadewata. Terima kasih pesinden-pesinden kondangnya Kadewatan luar biasa. Alhamdulillah, Masya Allah. Panggih kalian seluruh masyarakat desa pundi Bu? Desa mriki, Desa Nggoah Bendung Lateng, matur sembah nuwun kunjuk dumateng keluarga besar Bapak Suhadi. Pak Hadi ingkang pundi nggih Pak Hadi?
Pundi to Pak Hadi? Ngacung Pak Hadi? Pak Su, oh mboten mlebet toh nggih. Ya Allah Pak Hadi matur sembah nuwun sampun ngundang sarombongan kadewatan muga-mugi rezekine ora lokak ning saya kebak. Niki nggih derek dedonga marang ade ingkang dihitan sakmenika Andra Hanan Atyatama muga-muga dados putra Nuswantara migunani tumraping bangsa tuwin agama Allahumma amin. Niki nggih tentunya nanti juga ada pagelaran wayang kulit dengan lakon Nolo Suto part aku tinek kleru iki Bu. Engko nek kleru ngapunten nggih. Niki dengan lakon Nolo Suto Parto Kondo nanti dengan dalang Ki Dwi Adi Nugroho SSN MSN yang hadir dari kawasan Solo. Tentunya nanti dihibur dulu campur sari, nanti juga ada bintang tamu dagelan kondang, tentunya ada Cak Meri kalian Cak Plolong. Ingkang kos pindah sarengan kalian kadewatan semangga wonten diajeng Mei Anggara Kadewatan. Bunga kaya bengi iki lho, Men. Ya aku iya Mas. Olehku sampai 100 purane engko nek aku rada tengek ya. Ora tengek. Apa? Ae badhek-badhek Mas. Iya, aku mau rada sungkan dijaluki foto karo Kik Mang ning kono. Apa ya Mas? Oh, aku liwat. Sinten sing nyuwun? Lho, Kik Mang sapa ya? Ketoke ana sing njaluk foto aku kok wong siji mau. Sapa gedheke sapa Mang? Mbah aku ora. Ketoke rada blerek mau ngejak foto. Alah kok ya mboten kok ya Mas. Nggih, Mbak Mayangga Sugeng Dalu. Sugeng Dalu ugi Mas Zainal alhamdulillah saged panggih malih. Nderek ketemu iki nggih Mas nggih. Ya Allah aku rada merinding ngono asine. Alah rada merinding gene tak dikrokoti bojoku ta piye? Ora ngono. Lah mengko dirimpa apa Pak Adi mengko kan tesih masih di dalam. Lah mengko sedengan kamu all artis Pak Adi tak dandanane aku ya. Apa Mas? Tak dandanane aku. Mbok tetekne apa Mas? Yo dalang ning kene to. Lah kene yo sinden lho. Profesional Me. Mas, ora bojoku kena oh, gak ning kene berarti milik bersama. Milik bersama. Paring lelipur Mayangga nggih. Semoga. Pane tetembangan koleksi rumiyin dalam nggih nggih Mas nggih. Sarengan kadewatan nomor 1. Kadewatan ini sone gumelare audio Dina Audio. Laras Mas Zainal. Jis. Mijen saking pundi ta jenengan iki? Kula saking malah mriki mawon kula. Oh iya. Sami dereng ngertos kali jenengan lho. Alah ampun ngertos pianten mriki niki. Apa iya Mas? Malah iki batehku kabeh kok. Jere sapa? Ana bateh model koyo ngene. Lho, bateh ngene iki awet umure. Permali. Iya. Monggo. Semangga. Kadewatan.
sarangan kalian Kadewatan Nyampur Sari. Terus Mas. Ayo Mas Zainal. Tong sasi lawase gaku ngenteni mong sliramu wong bagus kang dadi ati rina mong tansah tak ipi-ipi jroning ati kangenku setengah mati kelapa muda nangis aja lali ngelingan rikala jaman semana sliramu janji aku setia ngenteni lahir batin kangenku terus kangen wong kangen Ini rasane rindu wong ayu kowe tak tunggu kangen wong kangen apa tambane rindu tambane kudu ketemu kelapa muda ngerai kerjaan laganono aku kang nandang kasmaran Oh, kangen karo wong alhamdulillah. Lah iya to. Manggone kan adoh ya makane ya kudu dikangen. Oh, luar biasa ning berarti prempen bae. Nek ora nganggo lemah ora lho ya. Ora, ngerti ya nek sinden-sindene do seneng. Suwun lho. Seneng pipis. Terima kasih untuk tembang lagu sampun Mas. Oke, sesarangan kalian Dewata Nyampur Sari wonten diajeng Derani. Dewata Nyampur Sari kadewatan sumangga cok. Karana jarane karana daji Rape segi jarane ora loro. Sugeng dalu, Dek Rani. Ya Allah, kamu Dek Rani yang asli dari Jawa Tengah itu ya? Wah,
Ora toh. Bukan. Oh bukan, kamu yang Iya. asli dari mana? Asli dari Indonesia. Oh Indonesia. Asli dari Bojonegoro. Oh Bojonegoro, iya. Oh temennya sama Jenita. Iya, Oh, teman. ngomongin Sama yo sih kok. satu kelas ini. Oh satu kelas ada angel mentah ngomong konco. Kok. Kandhani. Mungkin bisa disapa-sapa dulu cantik. Sugeng dalu Bapak Ibu. Dalu. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kok anu mboten Napa? gak disaur iki mosok Iki ngantuk Pak langsung? Ibu iki menikmati. Oh, ngoten. Jadi ini salam kabeh dijawab ning ati. Mamula kuwi sampean yo ngono yo kok oleh sedih ngene iki. Dijawab ning ati nggih Pak nggih. Kandhani kok ngomong nggih kok iso bareng iki lho, salam kok ora iso bareng. Nah, ando waktu nggih. Nggih. Paring lelipur sumangga. Nggih. Saran kali kadiwatan sumangga, Cok. Nadyan aku bocah gunung dan banget tunungku ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Ajan kompak tenanan nom-nom. Dek sing kompak jenengan to, Pak. Etune do melempem. Kamu masih sekolah cantik? Saya Kelas berapa? enggak sudah lulus. Oh sudah lulus. Ya, tak kira wis. Tebak. Kok tebak jare wis lulus apane sing tak Lah, tebak? Ya maksudnya kan ditebak kuliah atau apa? Oh kuliah. Iya. Oh kuliah di mana? Di UT. Oh di UT. Ya. Oh. Universitas iya. tanpa pintu. Kok tanpa Lah pintu? kan terbuka Oh iya iya. Berarti ra ono gerbangnya piring. Monggo. Pancen isih dadi lakon ninggalake sliramu latar padha lalungguhan kekecekan Ayo Ayo.
Dodoe nek semangat kenapa to? Rorani iki aja kok semangat banget. Sampean ngerti karo Mas iki ora? Sing pundi? Sing drum kayaknya kok drum. Des. Kenal ra? Dereng. Dereng. Pingin kenalan ora? Pingin? Iya, kok kenalan ya? Ah, lanang itu padha wae. Kok tak kenalna ya? Kok tak keiwian nggih? Oke ya, kenek engko. Monggo. Apa kowe arake? Bocah gunung sampun katuran. Terima kasih ya cantik ya. Oke, ini mungkin dari ibu-ibu yang cantik di sebelah sana ada permintaan lagu yang dihitan. Ganteng, sentikan hitan putih toh. Oh niki, sudah sembuh belum? Sudah, masih kerudungan. Oh lagi seger-seger ya itu berarti. Oke. Minta lagu apa ganteng? Sampai lagu apa? Alah, napa Pak? Ninggal katresnan. Pak mboten purun joget mriki Pak. Tenanan Pak. Ninggal katresnan kula tampung sak menika. Sesarengan kalian kadewatan sumangga. Wonten diajeng Dinda Ayu kadewatan sumangga. Dinda, nanti aku ajarin matematika lagi ya Bu Dinda. Ya, ulangi. Tak ulangi kemarin ulangi. Kemarin kan aku semesteran sama Bu Dinda bijiku nol. Nol terus? Tapi aku bangga. Kenapa? Tak tambahin siji ambek nol yang ngarepe dadi 100. Ya ngono ya kena. Mbak Dinda selamat malam Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Mas Zainal. Ugi ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menika sowan wonten dalemipun Bapak. Ayo sapa? Ayo sapa? Ayo. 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 Bapak sapa? Pak Hadi. Nggih, Pak Hadi, nggih dalah Bu Hadi ya Mas. Heeh. Ayo sak keluarga ya bener to Pak Hadi. Ayo Pak Hadi mek Bu Hadi. Menika adicaranipun tetakan. Nggih, netakaken ingkang putra nggih Mas. Nggih. Derek dedonga mugi-mugi adik sapa aku lali. Adik Andra. Oh nggih, adik Andra dados anak ingkang soleh. Amin. Ngabekti marang tiyang sepuhipun. Amin. Adik Andra mboten kersa minggah? Enggak, soalnya jalannya masih belum presisi. Oh, iya. Jadi jalannya masih agak sedikit pekewuh seperti ini ya. Ya. Jadi orang sunat itu kan masih belum garing, garing. Jadi iya. kayak masih diipit-ipit. Masih diipit-ipit. Zaman sekarang itu enak. Enak, jadi, soalnya nganggo laser. lah zamanku biyen lho saiki sing ana sempak sing mentudung ngono kuwi Iya, bareng lho. saiki ono kita ono sepak kita ono. Lah iya, sampeyan nganggo iku ora? Nganggo lah. Nganggo kuwi. Lho, piye akbar tuku kok. Lho kok bar tuku nggo apa sampean? Ya biasa lah, masa ora ngerti. Kayak apa? Ya aku ora ngerti tenan iki. Nggih Mas Zainal kalau wonten pamundutan ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Mas. Saking Pak saking sinten mau?
Bapak hamba Allah ya Mas. Ya wis Nggih. ngono wae. Alhamdulillah menika langsung dipun pinangkani nggih Pak. Heeh. Dipinangkani ninggal katresnan. Sesarengan kadewatan nyampur sari. Betul sekali. Semonggo. Dina Audio. Dinasti Wayang Kulit. Nangis sakjroning
kapan nek to nanggep wayang bonuse campur Campur sari. sari ya Allah, iki premium yo Mas. Premium luar biasa. Luar biasa. Makane kuwi Ana lighting barang ya. live streaming Live streaming bareng. bareng. Sampai roh ora live streamingnya liwat apa? Liwat apa Mas? Dinasti dalam Q. Oke. Nanti bisa dilihat, jangan lupa di like, comment, subscribe. Oke, matur ya. nuwun Mas Zainal. Matur sembah nuwun Mbak Dinda. Oke. Tadi katanya ada yang mau menyumbangkan suara emasnya. Oh nanti saja. Oke siap. Nanti ditunggu gabungannya nggih. Sesarengan kalian kadewatan. Ini pilih bapak yang resaka gumele bapak. Adik yang dikitan minta lagu apa? Oh masih memikirkan. Durung. Oh durung. Oke, sesarengan kalian kadewatan semoga so. Boten diajeng jendita kadewatan. Ayo. Selamat malam cantik. Bertemu lagi ya sama aku. Terkadang ketemu wae ndak Bosen maneh. ya? Yo ora bosen ning aku yo seneng Jendita saiki. Oh, wis to ndi yo to. Oh, ndi. Wingi to ndi? Wingi to. Wingi to kono saiki to kene. Lah. So to kuno ya. Ngobrol apa lah aku. Lah yo dambo lho sampean isak cilik. Sekolah yo mesti njaluk sangu ning ibu. Duwe ngene iki mbok apa? Menjajan. Pinter ya. Kan diwarai sampean. Iya, so niku duwike diparingno om wae, ditabung karo om. Terus? Yo ditabung ning om wae sampean ning njaluk kok tak paringi ya. Emang Mas. Kok mo? Enggak sampean ge nganu kok. Yo jelas no. Digo naik arti. Aku niki yo bandani ben ketok luweh. Wong aku lu gak nganggur. Ya aku ya apa abang ngono kuwi. Ngono kutek ya. Lah iki Kuwi naik arti. ora nel art iki jenenge. Apa? Aku ngene iki sing marahi sapa lho? Sapa? Bos wedok. Jenita, ini belum ada permintaan lagu. Monggo dikasih koleksi-koleksi. Oke. Apa mau? Oh, gerigis. Oke, nanti tak kasih Abah. Tunggu sabar. Nanti tak kasih tentunya. Oke. Alhamdulillah penontonnya juga banyak sekali. Jauh nggak dari rumah ke sini? Jauh Mas. Yo dekat no. Ini gayam paling sekitar sak jam, iya. Sak jam lebih. Oh sak jam lebih itu terdaun. Zainal biasanya tanggapan rono rong jam nih. Curhat aku tanggapan cedai dino iki tok lho. Aduh. Bar kokoro terus nanti. Ngapain? Ya Allah. Ora bayaran ya wis aku nyengkuyung masku lho. Monggo Mas. Monggo Mas Rizal. Senyum
Cilik-cilik kok ngerti tali kotang biring. Sapa yang njaluk? Sapa jenenge? Oh, Ibnu. Anak Kang Yanto. Iki Kang Yanto rene ora iki Ibnu njaluk tali kotang. Saya wah aneh-aneh. Ya Le. Mbok joget ya Le. Ya. Ibnu. Oke, nanti satu persatu dikasih tentunya ya. Kadewatan Campur Sari, semoga. Wonten diajeng Mei Anggara, semoga. Kendean spot. Ayo, Mbak. Wis ora nganggo spot-spotan ya, Mas. Wis rasa spot-spotan. Ya, ora apa-apa. Wis ra apa-apa. Bar iki langsung kelenengan, dalange munggah, bras-bras ngono ae. Oh, bras-bras. Wah, aku nek bras-bras. Kok gak gelem? Aku iki pengen menikmati ya dino Apa iki. piye lah, Mas? Aku Oh, ya iki- muga kan melempet iku to kesoren. Aku ngene iki sungkan nih. Mergane. Adek bocah adek sedelok niku sungkan kurang. Beneran kowe lek wong kira Kok- bayaran Loh, Mas. aku gratis to dino Oh, iki. iki gratis Oh, ya. nggih. Nulungi aku karo Masmu. Iya wis ra apa-apa me aku ngene iki ya sebagai Ora masak deh ngono to, Nal. ora Kena ngono. jaluk iku, Mas. Apa? Blonjo bumbon makmu. Me Anggara. Dalam dawa, Tadi Mas. adik minta tragedi Talifon. Oh, nggih alhamdulillah sami nonton datang mriki, Mas. Wonten Alhamdulillah. Bapak EWMC datang mriki alhamdulillah sami Oh nenggani. iya, halo selamat malam Halo, Bapak selamat semua. datang. Ya, ya. diparingi satu tembang lagu dulu. Habis itu kita itu ya, Mas. Oke, Ya, siap. bareng-bareng. Kedewatan Campur Sari juga, monggo. Sambil ayah juga persiapan ya. Siapa, Mas? Pak Ne, Oh, deng aku jadi. Pak Ne karo Bune. Ora, Mas, iki ra dadi bojoku nek. Ora, tenanan. Yo, Jo. Profesional berarti. Yo kudune ngono kuwi. Butuhe ning kene nyambut gawe barang-barang. Bareng-bareng, ya. Dari yang kuyang sarangan kali Kadewatan Campur Sari juga Dina Audio semonggo. Ayo, Cah.
sing tetekane pati kali kota saksi tresnaku kang suci. Wektale nggih dawa, mengko yen kirangan saged lanjut teng limbukan sak menika nggih. Mengke bilih Bapak Ibu ngersake tetembangan bisa langsung nanti di limbukan kalian goro-goro nggih. Nggih, betul sekali. Tentunya juga jangan lupa saksikan pagelaran wayang dengan lakon yang sangat luar biasa, lakon dari beda dari yang lain. Lakon yang beda dari yang lain. Aku pisanan melo lek soalnya. Tadi terus ya Mas ya. Lah iya. Sampai izin tenan anak belum meninggal. Amin. Lah aku iki ya gara-gara kamu. Tentunya nanti dengan lakon Nolo Suto Parto Kondo dengan dalang Ki Dwi Adinugroho SSN MSN tentunya ya. Jangan lupa ini nanti juga live streaming bareng Dinasti Wayang Kui. Tentunya matur sembah nuwun kagem Bapak ingkang hampun ganti sampun Bapak Suhadi dalah Ibu Bu Yul matur sembah nuwun doa terbaik untuk adik Andra. Muga-muga dados putra Nuswantara migunani tumraping bangsa tuwin agama. Amin Allah. Iki ketaan jajal bintang tamu loro lah mangkel mbek aku. Kenapa Mas? Jai angger tanggapan mbek aku kan aku sedelok terus toh. Kok ning gak trimo jajal kok dihujat aku. Dadi aku kudu ngene. Ada all artis kedewatan. Semoga ayo. Ayo dong. Ayo bos.
sira lupat. Yo. Ayo. Ayo. Sedang pandita ratu ing sliraku raja ing siseku Gusti Lani tresnaku kau dibawa mati. Terima kasih, sampai jumpa. Selamat menyaksikan pagelaran wayang.